Kok lali lu? Ora sang guyu untune. Halo. Apik lho iki apik. Kudu digawe ngene iki digawe. Saiki teng jenengan. Sing penting tembange tetep nganggo iki lho religi. Dadak kon nggih seragam barang terus hitungane nyewa piye iki. Wah aku sora bingung kok iso. Pokoke manut lah sing penting. Tembange apa? Oh, Bapak Mustofa mawon, Pak. Nggih, anu. Oh iya, iki tembange sing kagungan kersa. Mayor, mayor, mayor. Dicumbuhke karo ingkang mengkugati. Siap, pun to pokoke tak gaekne. Coba Mas, mayor. Nah. Ya Mustofa, ya Mustofa. Ya Mustofa, ya Mustofa. Ya Mustofa, ya Mustofa. Ya Mustofa, ya Mustofa. Niki apik ta? Wah. Busriatun, Bu. Apa to iki kok iso? Nyapa kok nyelup Busriatun iki lho? Busri priyo melu. Lho, iya tapi diambil dulu namanya Bapak, ngono lho. Ki mengagungkan yang punya hajat. Leres, leres, leres niki to. Ngejak niki ta terbangan. Heeh, ya kuwi kelangananku, Mas. Nggih, Pak. Waduh, wis jan harus dendam mambengi iki. Dadekke, Mas. Iya. Bisa to? Insyaallah. Gerakan dan lagu harus menyatu, betul? Nah, serasi. Serasi. Sebab bae dhewe iki lho, melu iki lho. Nah. Iso, iso. Iki nek nganti awake dhewe gak nuruti. Nganti iki mengko salah. Salah. Ngejak dagelan yo. Aja guyu sampean. Ora mungkin. Ngapa? Ora mungkin. Lah kok ora mungkin lho? Wong kabeh payu sing ora payu awake dhewe. Usale. Cepi Mas, cepi Mas. Duh, tak tak deng Mas, Mas dalan nggih. Nah, asik. Apik iki, apik iki. Asik. Tuh jauh lho, Pak. Heeh. Fil fil fil. Eh, awake dhewe engko bar. Oh, Mas, sik. Nyapa? Awake dhewe engko bar nyanyi religi. Nggih. Langsung rono ya. Neng ndi? Ji. Loh. Kok ji oh, disesuaikan to? Mbok menawa bar donga menang lho ya. Ora. Bantu kok menang kok terus lemu tak kayul lho kok iso. Coba. Oke. Kalah 100 sih. Kok iya lho, Fil. Ya Mustofa, ya Mustofa. Ya Mustofa, ya Mustofa. Ya Mustofa, ya Mustofa. Ya Mustofa. Awakmu ceng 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 salah ceng ceng tembang ceng ngarep ya Mustofa karo gerakane kon gerakane sih jajah gerakane sih aja ngisin-ngisin Mas pintar yo yo nyih ya cok dah semua. Lho kowe iki gampang lalen kok. Iso kowe iki lho. Ayo aja guyon. Ya. Sik. Tukang gambang iki diaturke kagem kanca-kanca sing saka Sukorejo komplit mirsani kabel iki. Tukang gambang iki ganggu ae. Kene nyanyi kono inting-inting-inting-inting. Dolanan gelas iki lho. Modele kok kaya sik cilik ra apa. Lah untune rung dukul. Modelnya kuwi malah bojone seneng kok kweri to. Lho, sampean kuwi lho. Eh Mas, monggo Mas. Bareng, tuh, iya. Wa, ka, pat, yuk. Ya Mustofa, ya Mustofa. Ya Mustofa, ya Mustofa. Ya Mustofa, ya Mustofa. Sikir aja. Mustofa, ya Mustofa. Nah, sip, sip, ape, ape. Hitam manis, hitam manis. Yang hitam manis.
Jadi sing terakhir plak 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 plak. Kecil. Wes oke, tak tek. Oke ya. Eh sampean coba. Aku dhewe. Nggih. Langsung. Nggih. Mas, musik sing Pak ya. Sestu Mas. Kok ngangkatmu keri iki lho. Bejare kok Ya Mustofa, Ya Mustofa. Lho, Ya Mustofa ya. Lho, ngono lho. Penak to. Nah. Nak ngono. Sik to, Mas. Nah. Mas. Apa, Pak? Jenengan lek ngangkat kaki iki suarane iki ndek enek ana apa-apa. Okay. Bareng kono kok mok kropyok-kropyok. Kropyok-kropyok iki anu, opo? Hernia aku kena tungkak lho, Pak. Coba jajah. Ya Mustofa, Ya Mustofa. Ya Mustofa, Ya Mustofa. Ya Mustofa, Ya Mustofa. Ya duduk pelan-pelan. Betul ya. Keempat, hitam manis, hitam manis. Jebul ya iso apik ya. Wes. Wes dipaske. Lah. Sik ngene awakmu sing trompet, kowe kok kene, Bos? Kok kene? Iya. Kaya India kene. Ayo. Trompetmu. Nyapo? Saya muni ngisor. Ayo. Dadekke yo. Coro Samboyo Mas Gembos. Gembos Kuro. Wee, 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 wee.
Sri Tresno Waranggono Mas. Sekar Gadung Indonesia. Yo, yo, yo.